Assalamualaikum dulur. Apa kabar dulur? Seger waras kabeh, sehat kabeh dulur. Alhamdulillah dulur. Sugeng enjing sedayane dulur. Ayo tangi-tangi sing durung tangi ayo. Ayo nang konten supaya nang FYP oleh undangan MK terus bayaran. Dulur. Ayo. Saat iki aku nangone Lumajang dulur. Nangone Pasirian, Desa Kebonsari. Riayan nangone Morotuwa dulur. Ya iki suasana sebelah omah dulur. Sebelah omah pematang sawah perkebunan kaya ngene iki dulur. Ana wit kelapa. Wah, ini black seed ini matahari ini terbit dulur, seger kali dulur lho. Sawahe kayak tandur dulur. Subhanallah, iki nangone kotaku Surabaya kono gak ana dulur. Nang omahku gak ana ngene iki. Oh, apik dulur. Masyaallah. Ya minal aidin wal faizin dulur. Mohon maaf lahir batin dulurku kabeh, sahabat-sahabat FB Pro, sahabat-sahabatku, dulur-dulurku dimanapun Anda berada dulur. Semoga pagi hari ini bisa memberikan satu semangat yang baru. Semangat Indonesia, semangat berkonten ria. Ini dulur, subhanallah enak dulur, awane dulur. Pemandangan hijau kayak gini dulur. Nih, ini yang saya rindukan di rumah mertua saya itu ya begini ini dulur. Melaku telung jangka wis pemandangan kayak gini gitu dulur. Loh, api itu dulur. Senging ini mulai metu dulur. Cari arek Surabaya, senging ini mulai meletek. Ini dulur. Ya. Ayo dulur. Ayo sing durung tau rene dulur. Sekali-sekali naone Lumajang dulur. Nang Pasirian dulur. Golek suasana baru. Golek suasana sing anyar dulur. Nok kota terus sumpek. Kondisinya ya seperti ngono ae. Bising. Ah, iki Pumpung Riayan. Nah, ini Morotuwa tak gawe berkonten ria. Karena memang apik dulur. Pemandangannya apik. Kanan kiri sawah. Nah, ini ada rumah dulur. Ana omah sing rambut Tegalan dulur. Yo. Kok ngene ijo kaya ngene dulur. Nang Surabaya gak ana dulur. Kaya ngene iki. Surabaya sing didelok ya aspal. Sing didelok ya montor dulur. Ana kene lho. Krungu gemercike banyu dulur. Rupane iki ana kali dulur. Rupane dulur lho, krungu suarane banyu ngene dulur. Apik dalane wis betonan, digawe jogging isuk ya enak dulur. Kanan kiri nih klopo, awane murni dulur. Ah iki sawah iki kali ini dulur. Wow, koyo ngene kali ini bandinge dulur. Surabaya ono angin iki. Ngene sampean kono ya ono dulur. Kali bawening koyo ngene dulur. Masyaallah. Ono gedang robo. Mane rek. Koyo ngene dulur. Kali ini bawening kalah PDAM kota dulur. Kene ngombe kali, ngombe banyu kali ngono seweker dulur. Bawening atik ya banter iline banyu, masyaallah. Wah, iki. Iki ana air terjun dulur. Ya. Itu air terjun dulur. Masya Allah. Ngono dulur, air terjun iku dulur. Lho, iki sawah dulur kayak tandur dulur.
Ya paling umur kira-kira 3 wulan iki dulur. Ijo royo-royo koyo ngene masyaallah. Oh, yang lek sebelah kono kena iki, lek bete matahari dulur. Wah, wis ngene iki meledak dulur. Wah. Pemandangan koyo ngene dulur. Ngono sampean ngono kira-kira yo cidak agar pemandangan koyo ngene dulur. Tetap semangat dulur ya. Jadi semangat pagi Indonesia, ayo berkonten ria. Gitu dulur. Suasananya memang pagi hari ini cerah dulur. Isu iki cerah. Mataharinya bersinar dengan senyumnya. Nah, waduh sayangnya si dulur. Biasanya daerah kono lagi biasanya ketok Semeru dulur. Ketok Semeru, tapi saiki wis ana mendung dulur. Mulai puncak Semeru. Ketok dulur. Won dulur. Mudah-mudahan engko cerah maneh dulur. Semeru nilai ketok maneh dulur. Koyo ngene dulur. Oh kangen dulur. Aku nang ngene mertua kerasanku yang ngene iki dulur. Rindu akan suasana yang seperti ini dulur. Pendino urip nang kota sing dihirup bluke sepeda motor, bluke mobil. Lah nang kene cuacane sing dihirup. Masyaallah. Sing dihirup udara segar dulur. Kono sing didelok ya gedung, aspal, sepeda motor, mobil. Nang kene sing didelok wit kelapa, tanduran pari dulur. Masyaallah. Iki kebesarannya Allah dulur. Ono sing dikei suasana panas daerahe, ono sing dikei suasana sejuk koyo ngene iki dulur. Masyaallah, masyaallah. Sayang Semeru nih dulur. Ha, iku sayup-sayup Semeru ketok. Ketok si tak jume dulur. Tak jume dulur. Oh, tetep gak ketok dulur. Kena mendung dulur. Kena mendung. Masyaallah. Iki pari iki lek panen dulur. Nyenengno dulur. Ketok iso subur. Pari ini sok mentes-mentes ngono dulur. Kene iki ya iki suasana nangone Desa Kebonsari, Kecamatan Candipuro, Pasirian, Jawa Timur dulur. Sikilku iki apa dulur? Oh, dicokot iku. Masyaallah. Lamuk gede dulur. Dicokot lamuk gede. Mau berdarah dulur. Berdarah dulur. Cokot lamuk gede dulur, mulane kok celkit-celkit dulur. Maaf dulur. Sikilku copot lamuk gede. Loh, kok ngene iki dulur. Ayo dulur sing semangat dulur. Konten kreator pemula. Ayo sing semangat. Supaya nang FYP oleh undangan MK mari ngono bayaran dolar dulur. Tapi jangan lupa dulur, ayo iling-ilingan. Perkara bayaran itu memang tujuan dulur. Perkara bayaran itu memang bonus. Kok ketok Semeru nih dulur. Tak jumi dulur. Loh, ketok Semeru nih alhamdulillah. Widiknya nih karo Semeru dulur. Loh, cerah di puncak Semeru cerah dulur. Tadi ketok ngono lho, masyaallah. Kebesaran Allah iki. Dulur mbertos ngono yo ketok teko kene dulur. Masyaallah. Koyo ngene iki dulur, daerahe omahe maratuwa, daerahe omahe bojoku ya koyo ngene iki dulur. Mulane aku seneng lek rene iki kerasan dulur. Suasana kota menjadi penat, nang kene pikiran fresh maneh dulur. Subhanallah dulur. Lho iku ana saunge dulur. Ana gubuke.
Lek cara Surabaya ana gubuke dulur. Ah iku sing gawe ngramut sawah nggone ngramut sawah dulur. Istirahat nang kono dulur. Manallah ngene ta ini ya dulur. Ayo rene dolen nang nggonku dulur. Desa Kebonsari, Kecamatan Candipuro, Lumajang, Jawa Timur dulur lho. Subhanallah. Iki adik dalane wis beton ngene dulur. Dalane wis beton, dadi wis gak bletok dulur. Wis beton nggo sepeda motor bareng enak dulur kene dulur. Wis kan alangan dulur. Golek suasana sing seger ya rene dulur. Supaya awet sehat dulur lho. Ini tandur-tandur ngene iki dulur. Wis muga-muga iso tumbuh subur dulur. Nyun sewu Bapak. Oh, kaya ngene dulur klopone dulur, dukur dulur. Iki iso men ammo aku ngene keplorot dulur. Kaya ngene lho. Ana wae kok kampunge dulur. Iko kampunge Tirta Oma iko kampunge dulur. Dadi sawah iki wombo dulur. Sawah klopo iki wombo. Wong iki wis los ngono model itu dulur. Lho. Ngene. Ya wis ngene dulur ya, tak kei informasi Kanjeng Sunan saiki nangone Mortuan. Desa Kebonsari, Kecamatan Candipuro, Lumajang, Jawa Timur. Riyayan dulur, sungkem nangone bapak martua. Lek mak martua wis almarhumah, jadi karo karif bapak martua. Sungkem dulur kewajiban anak nangone wong tuane dulur. Nangone riya Idul Fitri iki. Wis tak dongakno sehat kabeh dulur. Kabeh konten kreator pemula, konten kreator suhu. Wis kabeh sapa sing ndelok tayanganku iki dulur, tak dongakno sehat, seger waras, panjang umur, lancar rezekine, barokah rumah tanggane dulur, rukun ayem tentrem, anake ayu-ayu, ganteng-ganteng, soleh-soleha. Lah sing durung duwe bojo yang sedang mencari-cari tak dongakno nang oleh. Sing wedok tak dongakno oleh bojo lanang sing ganteng kaya Arjuna. Sing lanang tak dongakno oleh bojo, oleh jodoh sing ayu kaya Sri Kandi. Iki dulur. Wis ngene dulur ya. Semangat pagi Indonesia. I love you semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.